Iki komet dhewe iki ketoke. Heeh, Dek dhewe ngatasi, Mas. Wani ya. Wani. Yo. Iya. Os, komet. Ah. Oh, ah. Oh. Ho oe, ho lo lo. He oh he oh he oh he oh he oh he oh. So. Iya iya iya. Ya. Iya. Yo. Yo. Ya. Yo, ya. Ah. Ya oh. He oh. Lo lo. Ya. Yo. Ya. Asa. Ya. Yo. Ya. Oh. Bener. Oh. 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 Os. Iya. Os. Iya, kira-kira oh ratakno meneh, Ratakne meneh. Bener. Heeh, diratakne. Bego liwat. Heeh. Aduh. Iya. Iya. Wes ngono ki bae, wes, ayo, wes, wes. Ngono kuwi sip. Ayo. Wes. Heeh, ngono kuwi ae. Iya, Ades. Ya wes. Ya. Iya. Ah. Oh, wes ngono ki bae wong raine kok ganteng kok ya. Nah, Ganteng banget ya Arjuna Allah. Malik Rupai ngono kuwi. Ampun, Ya. ganteng banget ya ampun. Oh. Ya. Ya. Yo. Oh. Ya. Oh. Oh. Ah. Os. Des, anak buahmu bulldozer sih sing iki tok ja. Heeh. Topengmu ki ning ndi? Topengmu. Jane duwe pora. Oh lah iki topengnya, oh iya iki kok ganteng kok raine.
Betul, ya, betul, ya, betul, ayo. betul. Komet iki. Iki tak era ketok, Mat. Iya. Weh. Eh. Anake lurah kae. Anake Pak Lurah kae. Pak Lurah anak muncul iki lho Pak Lurah. Loh, Pak Lurah. Kami kan delok untungmu kan lho, Des. Kowe nek macam-macam karo Pak Lurah disupiti Pak Suryono lho. Piye? Belum ra. Niki sing Bong Supit Suryono kae, Pak. Heeh. Ora lara. Nah, ono slogane kuwi. Ora metu getian, betul ngene ya. Pak Suryono. Sapa? Alhamdulillah. Endi? Beliau Pak Suryono. Oh, Bapak tukang sepit ya. Ah mosok Pak Lurah mung 2000. Lah apa? Nah iki Ya Pak. iki Ya jikoke iki padake. sabar ndol kowe iki kok ya. Urung apa-apa kuwi iki Pak Lurah ki rakyat rogo. Iya. Pak Lurah maringi mosok mung 2000. Orang Pak Lurah ki umur 200. Iya. Wis neko sing tenang ngono lho. Tenang Bang. Des. Men kuwi. Kuyul siji ki, Mat. Nyapo ngono lho. Duh. Ya Allah. Nang noe. Piye noe? Aman. Apa lho. Kaget ro raimu. Tandane nggih Pak Lurah nggih. Lah kono wis. Alah wis kono lah. Yo salam sik Mas Dal. Betul dhewe ada-ada saka kono tekan krene. Heeh, saka kene tekan kono. Sowan ning ngendi niki? Ning Pundong. Pundong siji. Pundong lho aku maca. Oh iya pinter tendal. Pundong Tirta Dadi. Melati Sleman. Aku wis papak oh di papak non. Aja ditok. Selamat datang di siang ini. Selamat datang ke kampung ini. Bila ada kesalahan kami, mohon maaf kami aturkan. Selamat datang di kampung ini. Selamat datang di kampung ini. Bila ada kesalahan kami, harap kami maafkan. Pak klambi kotak-kotak nggo topi. Candi mendo, candi dewong jaman biyen. Numpak piti ceki kaya ning koyo koboi. Bajikan kacang hijau, hidup. Selamat datang ini, selamat datang di kampung ini. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang di kampung ini, selamat datang di kampung ini. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Ya semprit sik. Semprit. Nek kobroke semprit. Ayo. Wes hut. Ya hut. Isyamat yamin. Ayo. Cop. Jabrak. Lencangkan tangan. Krak. Mabuk elek. Marep rono. Marep rono. Met karep met. Yuk. Leader. Komet tadi leader. Yuk. Mas. Yo siap. Yo. Dengar katir tir, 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 Jadi. Yogya Adiro. Kan orang prajurit.
bisa kira atlato Andali rasa aku lelah mati meneh asro bau ayo Barang patis gabung Lontri prakara ayo tak tokne aji-ajiku aji sledang peci eka das rokok wis adewe sing tenang ora usah andes dadi ben nengke wae wis ben arep bengok-bengok ya ora apa-apa ben wong dhewe menghibur neng pundong kene sowan Pak Lurah masyarakat kene hebat-hebat bengok-bengok ya ben wis dinengke wae nggih didongakno Mas Bendol betul masyarakat mriki sehat kabeh kathah rezekine rukun selalu betul sekali membangun desa semakin maju betul nggih bene ben nengke wae dadi ben kono karepmu ben kapok setan duit ora setan ora kowe maksude setan ngendi wong dadi kok ora duit iji lho mantane lah wis dadi yo ben dhewe sing penting menghibur masyarakat Pundong kene Pundong nggih melati hebat-hebat sing enom tuwa simbah-simbah yo kumpul mresani pagelaran iki acarane apa to ki acarane hut napa hut ora arti aku ya Satria Rogo Tunggal ulang tahun anniversary elah ni server ri anniversary ora taman safari lho. Oh iya. Yang kepintul Mas Bandol. Betul. Kepiro? Dua. Ditungakno. Nyapa iki? Lah, Kancane catrek ulo kuwi lho. Mas jenengan ndongakno. Heeh. Reng dok. Wenek ulo kok ngono. Ya lah. Wong ya ora mangsane dadi ki kok ya. Wong dadi ki ya ora omong wae ta. Lah iya. Dadi karepmu dhewe kok ana dhuwit barangke ra gumun ngono kuwi. Apa? Kuwi nek apa-apa kowe dadi tenan kae ana dhuwit kae. Heeh. Lho. Kuwi piye Des, kowe andungane ora Des? Nek Andes dadan disawer Pak Lurah 200. Oh, piye? Yo. Oh, penonton wani 20 nyepuluh Pak Lurah mosok ora wani 200 ya. Kowe kudu dadi wong wedok, Des. Heeh. Piye? Madhep Pak Lurah. Des. Madhep Pak Lurah. Iya. Sing ngano. Aku request hantu Thailand. Suarane sing wedok coba. Ora iso. Mas ngono. Aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak. Wilan 16. Mene cangkeme.
Belum. Dumateng Bapak Lurah nggih. Nyuwun pangapunten gegojegan teng mriki, Pak. Sepindah silaturahmi niki nomor kalih nyuwun sangu, Pak. Ora. Ora. Untuk wong ngono suarane gede Lah, meneng. meneng kok. Meneng kok. kurang dikempet, kempet sih Des, kempet, Hah? dikempet. Pantun. Pantun Karo Pak Lurah. ora iso. Kudu iso. Apa ya? Ora Iya. sik sopan. Aku ae. Heeh. Ya. Yo. Bapak Lurah. Jajos ngoten jagong tak warai tenang wae. Iya. Cangkeme iso laloh. Lah jare aku serba salah toh. Dir kene. Iya. Sungkem sik. Panas e. Endi? Ya. Pak Lurah jenengan ngertos kula to, Pak? Pun untune garing, Pak. Oh yo. Meneng kok to. Wis to kowe meneng. Haredang guys. Haredang. Panasonic global. Awak dhewe ya ning kene ndongake muga-muga sing nonton tambah rezekine Nggih. sehat selalu ngeten Pak nggih. Amin. Nggih. Pak, salamang Pak. Meneng to. Iya. Lho Pak, nggih. Pun matur sembah nuwun, mangke rincangi mawon Pak. Maksudmu piye? Iya, kok nek ping 3 ora oleh. Assalamualaikum. Sampingnya Pak Lurah. Sampinge Pak Lurah. Bapak Lurah. Pak, nggih. Kowe ndak disupiti kowe engko. Siap Pak nggih. Ayo, Kurang ngerti Des. salamang. Tung ding tung ding tung tung tung. Ayo. Iya. Ayo, Ayo nak mantan ge. Ayo, tak koyo manten teko lho. Motong ora pamirsa sedaya niku. Kokono Des, kokono. Kendi? Kokono. Wis kono ya salaman karo Pak Lurah. Ayo. Yo. Dungong bleng nomplok malah bleng. Mboten kekaling seperti iku seperti metal. Tanugi kemanten pengalih niku pun boten ngertos lanang lan wadon. Menuju kanggene Bapak Lurah. Menggok petuk. Sungkem Bapak Lurah. Nggih. Salajeng Sing genah. Kowe. Sik mantene wedok damput. Urung tekan kamar ndang disikep aku ki. Baleni Bapak Lurah. Ayo. Ya baleni. Nyuwun pangapunten sedaya mawonipun. Lan ugi gur tambah 5.000. Mboten napa-napa. Monggo melampas siji. Pelaku ning ngarepe Bapak Lurah. Soriana. Alhamdulillah wis metu jang cepet-cepet selailan. Matur suwun Kang Supecur. Matur nuwun. Salajengipun ditambahi 50 kula boten lho, Pak. Dalange manten, Pak. Dalange ora. Yuk. Kene sing jalani lho. Bapak kula dereng pisan. Ah, saiki kowe sing dadi manten. Iya. Nah, kono. Nyilih payung, golek payung tak tuntun. Ayo, golek payung. Ayo. Ndi sing ndek payung? Ingkang gadah payung sing monggo. Aja ngrusak. Wah. Ora dak walah. Loh. Ya. Memang Bapak luar biasa sekali. Hei, nyapo? Hei, masalah bocah kok ya. Hei, lah nyapo ning kono Sik, tileki sik. Lho, kok ngapa? Kowe iki kepiye? Sik. Golek payung tak tuntun ning 100.000. Ora ana payunge. Bapake weruh nek kene lanang e. Ana telale. Sik, Iya, baleni. iki saka Pak Bong Supit Suryono lho. Iya, matur suwun Pak. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Amin. Muga-muga sing supit luwih akeh. Amin. Lah ya to. Tinggal ditugeli mau. Ya, Iki. wis ambil apa? Lah mosok
Apa? Bapak Suryono maringi Pak Lurah mosok ora. Tai jadi gue. Tai jadi. Ayo. Mboten Ayo. Pak Lurah, mboten Pak Lurah. Ya. Ayo, saiki kowe tak jatahke juga wong wedok-wedok. Ya. Tak olehke saiki. Met. Betul. Juga wong wedok, Met. Met. Medeni. Ini kecilian, Met. Leh. Kuwi kecil. Sing gede. Nah iki. Nah. Kowe wanira kuwi ditinju. Ayo. Lagunya apa sak-sake nang? Gandrung Kendes tak rekomendasi wayu Ya. banget. Ya. Iya. Lagunya apa manut jenengan? Iya. Bos, suwe ra ketok senja tambah ganteng ya Allah. Saya suwe tambah tuwek. Aduh. Ora Pak. Minal aidin wal faizin. Betul. Bos, ngapunten Mas. Niki bos iki. Lah, pun kajan Iki arek gandrung. Gandrung. Sadurunge gandrung ben atraksi sithik. atraksi sik. Ya. Ben piye carane sing wedok kepencut. Ya. Yo, atraksi Yo. komen. Ada gandul lah kowe. Gori. Gori gandul. Iya. Diusapi nek bar dinggo diusapi. Mek mambu koprok. Tak usah. Iki dadak dikumbah nganggo banyu pitung sumur iki. Heeh. Teles des. Iya, sing dindes. Ora lara. Yo Ndes mulai gak supet, ayo. Andes gak mulai gak supet, ayo. Ayo, gak supet des. Wis ditunggu Pak Suryono lho, ayo. Iya. Iya. Eh. Eh. Yo. Yang ada digaruk kan. Ya. Beri tepuk tangan semuanya dong. Yoi, tepuk tangan. Yo. Yo. Oh, dia malah renang loh, Mas. Bau teh kendung iki mau.
Kendul. Oh, kendul dikecek nase. Iya. Piye? Piye, Des? Ayo, waktu nih Des, ayo. Ya langsung lagu yo. Yo. Ayo, saya kencang ayo. Ayo, awas. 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 Ayo, ayo. Tangannya jogging. Ayo. Ini jonjeng kuwi. Tangannya gede sisih kok ya. Yo. Oh, Sik, ade wong telu ki ra tau sepel. piye to? Dol. Wah kok langsung pesing lho. Oh. Aja wis. Adewe kok guyon ndas ra tenanan. Tenan. Ya. Nek nganti ra iso sopet Bang Suryono. Ayo. Piye? Sik, aku isin nek ra dadi ngono kuwi. Ye. Untune natap lomba tok. Ayo. Ayo Des. Yuk. Yo, semoga para Bapak Putri Sekarnaron. Sudah, Mas. Sambung. Tepuk tangannya mana buat Anda Luar biasa. Amarake aku nangis. Iya.